Konten sederhana tapi menginspirasi. Nyong golek gawe konten pancen sederhana men bisa dipahami nang ibu-ibu FB Pro. Wis gawe konten sing sederhana pun ana bae sing urung mudeng. Belajar tuk sending terus dipraktekna aja kur takon-takon tok. Kepengin belajar pede ngisi suara, kepengin belajar pede tampil nang ngarep kamera, kudu dipraktekna langsung. Belajarlah tuk sending. Kabeh mau kue butuh proses say. Nyong dewek gemen juga ora pede. Cuman karena nyong kue pengen teyeng dan kepengen pede, ya nyong belajar tuk sending. Lah nang nyong kue tek praktekna langsung. Gawe konten kue sing kepenak-penak baik, sing saben dina mesti dilakoni. Nek sing pada komen ora pede karo suarane dewek jajal anus dipraktekna ta urung. Nah, nang urung dipraktekna arep tekan kapan Rika ora pede karo suarane dewek. Dadekna kekurangane Rika kue suatu kelebihane Rika. Gawe konten ora kudu nang tempat sing estetik. Contone nilepi gombal pun wis dadi konten, sing penting isi videone. Pirang dina maning wis taun 2026 sae. Masa iya sih ora pede bae. Engko ya ketinggalan karo batire. Nek Rika kepengin tayang kudu dipaksa wanian. Sing nganggo HP Android udu alasan nggo bebeh ngonten. Nyong mbok bola-bali ngomong nyong kuwe golek ngonten nganggo HP Android. Sing penting pencahayaane kuwi genah. Sing urung duwe lighting, ontenlah nang jaba ruangan nganggo cahaya matahari kan gratis. Nek sing urung ngonten nang jaba ruangan mesti izin kan, makanya kudu dilatih kit siki, belajarlah tuk sending. Semisal ana tanggane sing ngomong utawa ana wong liwat sing pada ngomong jorna bae. Toh engko nek Rika wisana hasil kang ngonten mesti pada njaluk tutor. Mulane kenapa alasane nyong ngonten tek posting nang WhatsApp. Jadi sing urung pada ngerti nek nang Facebook Pro menghasilkan cuan. Jadi siki wis mulai pada ngerti dan pada njaluk warai gabung FB Pro. Nyong sih dengan senang hati lah ya golek marai. Nek Rika duwe waktu seuprit nggo ngonten. Ya gunakna waktu seuprit kuwe nggo gawe konten sing akeh, nggo nyetok. Jadi nek misal ada kepentingan Rika gue gari posting tok. Nah kan, jadi saben dina bisa konsisten posting video. Nek sing urung paham meng dunia perkontenan mesti pada komen lah nih lebih gombal tok be di konteni. Padahal dengan nih lebih gombal pun bisa FYP urung siki yang ngesuk FYP nek.